terus tenang wong lanang itu tergogosan ya ora yo mesti hati-hati wong tawa nek wong lanang karo wong wedok iki budal becek budal bulu sing wedok digoncengeng teko lokasi becek sing lanang pinarak ning gini sing lanang sing wedok pinarak ning wong wedok didewekne akhirnya cukup dahar jajan terus dikokok dahar mari dahar terus ngulungne amplop sing lanang ngamplopi 50 sing wedok 30 metu teko terop sing digawani jajan sing ngono ki bojomu becek 50 digawani jajan ya komentar boten wong pinter njogo lisan kok cara wong lanang kenyeh langsung sing rewani cabek kok teko aku lho mbocek bojomu 30 kok malah kok gawani karena orang-orang itu jokonya saya gak digawani berkat jajan yang nguntur akhirnya si wedok digonceng beda motor mulai ngono kita kondalan si wedok ya orang anteng lo kok jajan ini dirogoh lo kok dihitung nyirolu lo kok bisiki si lanang ya pek telu berarti aku bedek 30 jajan sitok regane 10 ya bojomu jawab ora mau karang tahu dalane angel ngeng samar tiba orang rasani akhirnya malaikat nang krungu ya Allah yo sedekah 30 kok ge ngrasani coret sing 10 kari 20 teko omah sing lanang pinarak nang balik sing wedok mlebu kamar lho kok anake mlayu ngene ayah mantene ayu ora ayah ora roh aku aduh kok dikorong ora ngrasani mlayu ngene buene kamar bu mantene ayu ora bu anu mbok jane ayu tapi sing masak sing macak ira godhog akhire rupane malah kaya kokok beluk malaikat ing langit guru ya Allah yo sedekah 30 kali 20 gak kok eman coret sing 10 rek kari 10 lha kok anake lho kok gigit lho kok terus nih sinten to Bu sing macak walah kuwi lekarang taun nih kalau mintang ragu tak macak tapi bukan tukang enggak alhamdulillah sampai tak rupanya itu habis cantik maka lalu kali 10 gak kok eman-eman coret sing 10 rek sedekah 30 tek ganjarane digawe ngrasa bojomu becek